Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman wa 'amalan shalihan. Amin. Faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa a'ada alaina min barakatihi. Amin. Amu wa sammu fa i'lanul basyairi lam tusma' wa bariqatul inzari lam tushami min ba'di ma akhbar al-aqwama kahinuhum bi anna dinahumul mu'wajja lam yakumi. Amu padha wuta sapa kaum, amu padha wuta sapa kaum, wasammu lan padha budheg sapa kaum. Fa'ilanul basyairi mengko utawi pengumuman khabar gembira, lam tusma iku ora dirungokaken. Wa bariqatul inzari lan utawi cemlorote utawa kilate ancaman ya, lan utawi kilate ancaman lam tusami iku ora den tingali mim ba'di ma saking sakbadane mimba dima a'lana saking sakbadane oleh aweh berita mimba dima a'lana saking sakbadane oleh aweh berita al aqwama ing pira-pira kaum kahinuhum sapa dukun-dukune kaum bi annadinahum kelawan setuhune agamane kaum al muwajja kang bengkok lam yakumi kurang ngadeg jejeg apa agama. Amu wasammu fa'ilanul basyairi lam yusma' wa bariqatul inzari lam tushami. Jadi mereka orang-orang ya, kafir-kafir niki menjadi buta dan tuli. Kabar gembira kelahiran baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pun tak dapat mereka dengar, juga kilatan peringatan tak mereka lihat. Terus nggih, saderenge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir niku ya, para pendeta-pendeta agama samawi kados teng kitab-kitab apa Taurat ambek Injil ya, juga pendeta-pendeta sing isih murni sesuai dengan ajaran-ajaran sing pertama niku do ngertos dan do ngumumke bahwa besok bakal teko nabi akhir zaman dengan sifat A, sifat B, sifat C. Jadi sifat-sifatnya pun dijelasaken. Nah, iku kabar iku pun nyebar ning ndi-ndi niku. Nggih. Tapi wong-wong kafir zamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku janjane di antara mereka yo ngerti. Nggih. Janjane di antara mereka niku nggih ngertos. Tapi banyak wong-wong kafir di antara mereka niku sing menjadi buta dan menjadi tuli. Buta dan tuli. Maksudnya buta dan tuli kepripun? Buta ora iso ningali kilatan peringatan. Janjane wis ana tanda-tanda kenabian, terus nggih. Iku wis ana peringatane iku. Ya peringatan sangka dukun-dukune kono, sangka pendeta-pendetane kono, mimba dima a'lanal aqwama kahinuhum bi annadinahumul mu'wajjal lam yakumi, bahwa agama mereka yaitu ajaran sing mboten ajaran tauhid ning Gusti Allah
Ya, sing bengkok niku lam yakum ya ora bakal jejeg. Artine bakal dimusnahne, bakal bakal dimusnahne dengan ajaran baru niku, ajaran Nabi akhir zaman. Nah niku sono peringatan-peringatan kathah, tapi karena mereka niki yo atine wis atos, jadi kilatan peringatan ora diingeti oleh mereka niku. Begitu pula ya pengumuman kabar gembira tentang bakal lahire Nabi akhir zaman niku yo ora dirungokno ambek mereka. Jadi mereka iki budek, mereka iki tuli, dan akhirnya isih tetap dalam keadaan kekafirane. Nauzubillah min dzalik ya. Niku bahkan ana sebagian dari mereka niku yo janjane ku wis do ngenteni apik. Janjane wis do ngenteni. Wis ngenteni Nabi akhir zaman, wis do percaya bakal ana Nabi akhir zaman. Bareng muncule saka wong Arab, akhirnya lho kok wong Arab kok ora Bani Israil, dikira saka Bani Israil. Wah anak wong Arab ya mah aku wis mau iman wis. Ana sing koyo ngono kuwi, ana sing nggih satu kelompok musuhan dengan kelompok yang lain. Ya, kelompok A musuhan ambek kelompok B. Kabilah A ya, musuhan ambek kabilah B. Kabilah A yang ngerti bakal besok ono Nabi akhir zaman. Iku nak ya ngancem kabilah B niku awas ya. Besok nang Nabi akhir zaman teko aku gabung Nabi akhir zaman musuh awakmu. Nah ngono iku. Bareng Nabi akhir zaman Kanjeng Nabi bener-bener diutus dening Gusti Allah. Kabilah A ternyata malah mboten ngimani. Ya malah napa mboten ngimani ning Kanjeng Nabi. Justru malah kabilah B sing diancem bakal besok bakal tak perangi ambekan Nabi akhir zaman. Justru kabilah B niku malahan sing ya iman ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya akhirnya ya gabung ning Kanjeng Nabi nggih musuhi wong-wong kafir sing mboten iman ning Gusti Allah, mboten iman ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah niku ngoten. Jadi wonten sebagian kafir-kafir niku do buta, do bisu. Ya, kok bisu, do buta, do tuli dari kebenaran-kebenaran. Padahal mereka iki ya do ngerti ya bukti-bukti kuat ya bakal rawuhe Nabi akhir zaman. Iki lanjutannya wa ba'da ma ayanu fil ufqi min syuhubil munqaddatin wafqa ma fil ardi min sonami. Wa ba'da ma ayanu lan sause olehe ningali apa ya mandang sapa wong-wong kaum sing kafir-kafir niku wae maksude. Fil ufqi ing dalem langit, ufuk langit, min syuhubin bayane sangka pira-pira bintang. Mungqaddaten kang padha runtuh apa bintang-bintang. Wafqama hale nyocoki barang fil ardi kang tetep ing dalem bumi min sonami bayane sangka patung. Niki beliau Imam Busiri niki luar biasa nggih. Niki diantarane nyebutno tondo-tondo kehebatane Kanjeng Nabi sejak Kanjeng Nabi lahir. Terus Kanjeng Nabi lahir niki mulai muncul tondo-tondo keistimewaan. Lah diantarane niki ya meskipun wong-wong kafir niku ya tesih dalam keadaan wuta, dalam keadaan bisu dari keadaan wuta, keadaan budek dari kebenaran niku mau. Nggih, padahal wong-wong kafir niku wis do mbuktekno temenan nggih tanda-tanda keistimewaane. Lah, termasuk sing diingeti daripada tanda-tanda keistimewaan kelahirane Kanjeng Nabi, sing diingeti niku napa oleh orang-orang kafir termasuk ya padahal wis jelas-jelas nyotokno ya. Tapi ya saya tetep wae wuta, saya tetep wae budek. Napa di antara tanda-tanda keistimewaane kelahirane Kanjeng Nabi inggih menika bintang-bintang ning langit niku do ambruk. Ngerti ambruk? Ambruk iku artine napa? Do runtuh.
Ya sampean ngerti ya bintang ya sing tiba niku bintang jatuh. Ya tau delok ning langit terus baru kucuk-kucuk ana bintang jatuh. Lah niku pas niku teng langit niku kathah bintang niku ujug-ujug do sing jatuh kathah. Ora koyo lumrahe. Nek lumrahe kan paling jatuh siji, loro ngono iku. Iku bintang-bintang kok akeh sing do tiba iku. Bintang-bintang akeh sing do tiba. Kenging apa? Ternyata pada malam itu saat kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pintu langit niku ditutup aksese jin-jin setan-setan wis ora oleh ambek Gusti Allah ndelok utawa ngakses informasi-informasi apa sing ning langit ning Lauh Mahfuz wis gak oleh nginceng. Jadi ditutup ambek Gusti Allah. Ya sing biasane bebas ya mau akhirnya dukune iki merajalela. Dukun do duwe jin kon akses merono merajalela wakeh bareng iku terus ditutup aksesnya akhirnya napa ya selain ditutup aksesnya napa Gusti Allah ngutus malaikat-malaikat kon jaga kok ana jin pengen munggah balangan nambekan bintang ya napa balangan nambek bintang. Jadi sing biasanya jin-jin wakeh niku pada malam itu niku ape munggah golek akses neng ape golek informasi neng langit niku kudu dibalangi ambek bintang dening para malaikat. Ya, dibalangi ambekan bintang niku wau. Mulane pada malam itu bintang jatuh niku akeh. Karena jin-jin iki nah sehingga nanti dijelasno kono bed berikutnya setan iki do lari terbirit-birit. Jin niku do lari terbirit-birit nanti ada. Lah iku mau runtuhe bintang. Ya runtuhe bintang iku nyocoki ambikan runtuhe sesuatu sing ana ning jero ning ngisor ning bumi. Dadi bengi niku ning langit bintang-bintang runtuh. Ning bumi ya ana sing runtuh napa patung napa patung sing digawe disembah ambekan wong-wong kafir niku ujug-ujug do sentet do pecah ya do ambruk niku ngoten. Nah iki ya nunjukno ya keistimewaane orang yang lahir pada saat itu yaitu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatta goda an tariqil wahyi munhazimun minasyayatini yaqfu isramun hazimi. Hatta goda sehingga dadi antoriqil wahyi saking dalane wahyu yaiku langit munhazimun sapa perkara kang mlayu minasyayatini bayane sabayane sangka pira-pira setan yaqfu isramun hazimi yaqfu hale padha ngikuti ya pon rotoli ngikuti ning burine isramun hazimi ana ing dalem burine kang mlayu dadi ngoten iku mau dibalangi ambek malaikat saka langit niku wau. Jadi setan-setane jin-jine niku do mlayu dhewe-dhewe, do mlayu balik ning bumi. Mlayu galapan ambek sing liyane. Artine napa? Saking gentinge keadaan sehingga ya yakfu isramun hazimi antara satu dengan yang lain itu galapan do pengen pokoke pengen luwih cepet tekan ning bumi ben ora kena balangan bintang niku wau. Ya, niku ngoten hatta goda antariqil wahyi munhazimun minasyayatini yakfu isramun hazimi. Ya, hingga para setan kabur terbirit-birit. Ya, terbirit-birit napa? Kenapa? Meninggalkan pintu langit jalan wahyu ilahi. Mereka mengekor jejak setan yang lari tak terhenti-henti. Ya, dadi sing do mlayu pokoke mlayu kabeh. Do wedi ku. Nggih. Do mlayu terbirit-birit. Ya padha karo kaya ana wong ameh maling. Rombongan. Terus baru ku diteriaki konangan, teriaki. Maling. Akhirnya melayu.
Melayu iku wis pokoke awak-awak dhewe, pokoke aku selamat ngono ya. Sehingga ya endi sing mlayune banter ya sing disiki iku. Dadi setan yang ngono kuwi padha karo meh maling informasi konangan dikejar dibalangi iku mau. Ya sehingga dolari terbirit-birit. Lah niki nunjukno jika menunjukkan sesuatu iki nunjukno betapa agungnya orang yang dilahirkan pada malam itu, yaitu sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka'annahum haraban abtalu abrahatin aw askarun bil hasa min rahataihi rumi nabzan bihi ba'da tasbihin bi batnihim nabzal musabbihi min ahsya'i multaqimi. Ka'annahum kaya-kaya setan haroban hale melayu abtalu abrohatin iku kaya pahlawan-pahlawane Raja Abroha wa askarun utawa kaya bala tentara bil hasa ya mongko ngene rumia bil hasa min rohatehi janjane ngoten nggih tapi iki diwalik au askarun utawa bala tentara rumia kang dibalangi apa tentara bil hasa kelawan krikel min rohataihi saking kedua telapak astone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, terus niki Imam Busiri niku luar biasa nggih. Imam Busiri niki luar biasa. Beliau pengen jelasno keadaan melayune setan niku juga nggih madakno ning perkara liya sing ana kaitane. Nggih, dipadakno ning perkara liya sing ana kaitane dan sama-sama menunjukkan keagungane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki nek ora kaya Imam Busiri niki suangel ya terus ya nyebutno di bait yang sedikit kejadian-kejadian wakeh. Nggih. Nah, iki termasuk niki. Jadi mau jin utawa setan niku mau kan bareng dibalangi malaikat niku kan do mlayu terbirit-birit, korat-karit wis, kocar-kacir. Bolo tentarane jin-jin utawa setan-setane wis korat-karit. Terporak-porandakan. Lah niki diumpamakno ka'annahum haraban abtalu abrohatin. Para setan berlarian sebagaimana panglima tentara Abroha. Ya, iki ya padha do berlarian. Ya, iki ngeki isyarah teng pundi? Ngeki isyarah teng kejadian napa? Kejadian Raja Abroha pengen ngancurno Ka'bah. Kita ingat nggih. Ya, sampean ya pasti do ngerti kabeh bahwa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku dilahiraken wonten teng taun napa? Tahun gajah. Kenapa kok tahun gajah? Karena pada tahun niku pernah kejadian ana raja saka Yaman jenenge Raja Abroha. Lah niku ndelok nggih Raja Abroha ndelok kok ning Mekah iku ana Ka'bah, wong-wong kok do mara-mrono, ana destinasi wisata. Iki kok do mrono, kok payu Ka'bah. Nah, aku nggawe Ka'bah ning Yaman kok ora apa? Ora payu. Akhirnya pengen apa? Akhirnya Raja Abroha niku ya pengen ngancurno Ka'bah. Ya, pengen ngancurno napa? Ka'bah. Akhirnya nggawa bala tentara. Ya panglima-panglimane niku dikerahno kabeh. Untuk napa? Untuk mara ning Mekah dan untuk menghancurkan Ka'bah. Supaya napa? Supaya Ka'bah sing ana ning Yaman niku payu. Jadi nak Ka'bah asli sing ning Mekah niku apa wis rusak kan wong golek Ka'bah ndi apa tawaf ning ndi iki ning Yaman lah iku batinane ngono mbek Raja Abroha batinane ngoten akhirnya napa nggih ngajak bala tentarane kuatah lah iku Raja Abroha kalih bala tentarane niku nggawa kendaraane mboten jaran mboten tapi napa gajah. Mulakno nggih taune disebut tahun gajah. Terus badhe niku bareng mendekat nggih. Nah, iki yo berkah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi berkah Kanjeng Nabi yang mana Kanjeng Nabi meh lahir ning taun niku
Gusti Allah njaga Ka'bah. Ya Gusti Allah njaga napa? Ka'bah sangka Raja Abroha dan bala tentarane dari usaha mereka untuk menghancurkan Ka'bah. Akhirnya napa? Akhirnya durung sampai neng Mekah, Gusti Allah niki sampun ngutus Tairon ababil. Apa burung ababil. Ya, mungkin burung saka langit niki, mbok ning kene mbok iso nembo ora arti aku. Nggih, kados kok mboten. Nggih, burung saka langit, saka swarga mungkin ngoten. Nah, burung ababil niki tarmihim bihijaratim min sijjil. Burung ababil niki diperintah dening Gusti Allah ken mundhut krikil-krikil saka neraka. Krikile wae puwanase pol apa meneh kok genine. Iku krikil-krikil sing ning neraka dipunduti. Terus badane iku digawa munggah, diceblokno, ditibakno. Bareng kena sirah tembus. Kena sirah tembus sak napa jenenge bokonge tekan gajahe bareng melok tembus. Ku saking panase watu sing dijipuk saka geni neraka iku mau. Nah, iku lagi krikile iku meneh kok genine ya panase pol. Bareng kaya ngono kuwi niki langsung Abroha sak pasukane ya korak-karik langsung. Sing asale pedene pol pengin ngambrukno Ka'bah, akhirnya dikirim utusan Gusti Allah burung ababil niku wau. Akhirnya Raja Abroha sak bala tentanane korak-karik terporak-porandakan, do bingung, akhirnya do balik. Lah gajahe angger dijak balik ning Yaman semangat. Nah dijak melayu ning arah Ka'bah, arah Mekah rasa-rasa. Nah niku kados ngoten. Lah iki di perumpamane kaya ngono. Setane iku mau sing lari terbirit-birit iku seakan-akan koyok napa pasukane Abroha yang mana juga lari terbirit-birit. Nah, niki nek ora wong jos niki ora iso mbandingno kaya ngono kuwi. Iso terbayang kaya ngono kuwi. Setan lari terbirit-birit padha karo kaya ya pasukane Abroha lari terbirit-birit. Dan keduanya ini sama-sama menunjukkan keagungan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus tahunnya Kanjeng Nabi lahir jenenge napa? Tahun Gajah, Amul Fil. Kenapa? Karena ada kejadian ana tentara sing ameh ngambrukno Ka'bah nggawa pasukan gajah nggih sangka gajah, kendaraan gajah niku. Cara guru kula Mbah Yai Ma'ruf Irsyad. Nah teng kitab-kitab nggih ngoten Amul Fil ngono. Tahun gajah. Ning kitab-kitab ngoten kae mbiyen nggih kitab-kitabe Amul Fil, tahun gajah. Nah, Mbah Yai kula, Mbah Yai Ma'ruf Irsyad niku gadah ijtihad piyambak beliau. Beliau nyebut tahunnya niku mboten tahun gajah tapi tahun ababil. Ngendikane beliau Mbah Yai Ma'ruf Irsyad, oh sing pahlawan ning kene iki sapa? Sing apik sapa? Yaiku ababil. Sing nyelametno adalah ababil. Ya tahunnya tahun ababil ae. Nah, tapi kiai-kiai sanes, ulama-ulama sanes, ulama-ulama dari dulu nyebutnya tahunnya ya tahun fil, tahun gajah. Ya. Kanjeng Nabi Muhammad dilahirno ana ing Mekah dina Isnin tanggal 12 wulan Maulud. Nah biasanya lumrahe wulan Maulud tahun gajah, wulan Maulud tahun gajah. Tapi nek Mbah Ma'ruf wulan Maulud tahun ababil, wulan Maulud tahun ababil. Nah niku ngoten niku istiadat Mbah Ma'ruf ya. Au askaron bil hasa min rohatai hirumi. Nah niki yo padha ngoten, padha kepikiran ya madakno ambekan bala tentarane wong kafir, wong musyrik yang mana iki yo padha pernah kocar-kacir nglawan bala tentarane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi mbiyen Kanjeng Nabi nate perang niku dibantu ambek Gusti Allah ambek para malaikat sehingga Kanjeng Nabi niki diperintah dening Gusti Allah kon njipuk krikil-krikil. Entah krikil-krikil nggih, krikil cilik-cilik niku ya pundhut terus
dibagekno ning para sahabat. Ayo balangi, ambek diwaca-wacana ya, syahadul wujuh, syahadul wujuh, syahadul wujuh. Krikil-krikil iki dibalangno ning bala tentara musuhe. Musuhe kok akhirnya ana sing kathah sing do kliliben. Terus badane ku do ora iso ngetik. Ya terus yo ana sing langsung wis korat karet langsung. Bala tentarane. Trimo nggo krikil. Nah, bayangno ya, iki nek ora bolone Gusti Allah ya ora iso. Perang kono nggawa senjata lengkap, nggih. Nah, mriki nggawa krikil. Balangno krikile, dibalangke. Langsung akhirnya tentara-tentarane wong kafir niku akhirnya napa? Korat karet. Nah, jin-jin setan-setan sing mau lari terbirit-birit dari langit niku napa seakan-akan kaya bala tentara nggih sing korat karet. Gara-gara dibalangi watu oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih saking kedua telapak tangane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah iki yo nunjukno mukjizate Kanjeng Nabi juga nggih. Ya. Wes balikna teng mriki. Nabdzan bihi ba'da tasbihin bi batnihi ma. Nabdzal musabbihi min ahsya'i multaqimi. Nabdzan kelawan balangan kang temenan. Nabdzan kelawan balangan kang temenan bihi sabadane bihi kelawan krikil ba'da tasbihin sabadane maca tasbih bibatni hima kelawan batine telapak tangane Kanjeng Nabi kalih telapak tangane Kanjeng Nabi. Nabdzal musabbihi kaya olehe diuncalake wong kang maca tasbih yaiku Nabi Yunus min ahsya'i multaqimi saking jero wetenge iwak kang nguntal. Nah, iwak paus nggih. Dadi niki beliau njelasaken ya setan niku mau lari terbirit-birit saka langit niku seakan-akan kaya bala tentara kaum kafir sing do lari terbirit-birit gara-gara diantemi watu dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana watu iku mau diantemno sak badane nggih. Watu niku maca tasbih ning kedua telapak tangane telapak astane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi saderenge diantemke niku watu-watu krikil-krikil niku diagem di asta dening Kanjeng Nabi. Ya diasta dening Kanjeng Nabi wonten teng kedua telapak astane Kanjeng Nabi. Lah niku watu-watu krikil-krikil udah maca tasbih. Ya sing mireng mboten namung Kanjeng Nabi, tapi para sahabat niku nggih do mireng. Ya. Para sahabat niku do mireng maca tasbih watu niku. Ya. Lah ana do diriwayatno ning para sahabat niku. Dadi di antara mukjizate Kanjeng Nabi niku Kanjeng Nabi nate megang batu dan batu maca tasbih di teng telapak astane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para sahabat nggih do mirengaken. Nah, wonten teng setunggal riwayat duka niki kejadian berulang kali napa sama. Ya teng setunggal riwayat nggih bilih Kanjeng Nabi megang krikil-krikil niku maca tasbih, krungu maca tasbih. Terus bariku diparingna teng Sayyidina Abu Bakar. Ya sahabat-sahabat sanes sing teng mriku nggih padha mirengaken. Terus bariku teng Sayyidina Umar nggih diparingna teng Sayyidina Umar nggih padha mirengaken, isih mirengaken tasbih niku. Terus badan niku teng Sayyidina Utsman nggih isih mirengaken. Sayyidina Ali nggih isih mirengaken. Bareng ning sahabat-sahabat sanes wis mandeg meneng. Mboten maca tasbih meneh. Niku wonten kados ngoten, kejadian kados ngoten. Nggih, duka niki sama kejadian yang sama atau yang lain. Nggih. Dan mungkin saja kejadian itu berulang mungkin saja. Terus ketika kita melihat hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kadang niku ana cerita sing mirip-mirip. Nggih. Cerita sing mirip-mirip. Kadang niku diriwayatkan dari segi pandangan yang berbeda. Sing riwayatna wong-wong beda
Satu kejadian diriwayatno orang yang berbeda, ada satu sahabat A, ada sahabat B, ada sahabat C. Nah, kadang mereka melihatnya dari sudut pandang mereka. Kadang ono memang kejadian niku berulang kali. Kadang kejadian niku memang berulang kali. Jadi bukan dalam satu majelis tapi berulang kali, mungkin saja. Ya, jadi ben kita dalam memahami hadis Kanjeng Nabi niki iso dengan pemahaman yang utuh ya. Balik teng mriki. Nabdan bi ba'da tasbihan bi batnih mah. Dadi watu niku mau sak badane maca tasbih ning nggen astane Kanjeng Nabi terus baru dibalangno. Ya, dibalangno ning wong kafir niku wau. Lah niki koyok ya oleh balangno niki koyok iki karena iki maca tasbih, watune kan maca tasbih nggih. Di genggamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah niki Imam Busiri kelingan ana nabi sadurunge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate diuntal iwak. Nggih, nate diuntal iwak yaiku sinten Nabi Yunus. Nabi Yunus nate diuntal iwak bareng ning jero wetenge iwak Nabi Yunus maos tasbih. Pripun Qur'ane inni kuntu minadz zalimin. Wa dhannuni idz dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Terus maca ning weteng ku la ilaha illa anta subhanaka. Iki kan maca tasbih. Subhanaka kan maca tasbih. Subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Lah niku diwaos sapian Nabi Yunus ning jero wetenge iwak paus niku wau. Akhire iwak paus niki ngetokno malih. Nabi Yunus. Akhirnya Nabi Yunus selamat. Lah niku lho. Terus seakan-akan watu sing maca tasbih ning genggamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih kemudian diuncalno ya niku seakan-akan koyok oleh nguncalno iwak paus nggih teng wong sing napa mau wong sing ning jero wetenge maca tasbih. Nek maca tasbih terus baru diuncalno Nabi Yunus ning jero weteng ya maca tasbih bariku diuncalno. Wah niki Masya Allah ya, jadi syair yang paling indah niku syair yang paling di luar nurul, yang tak habis fikri. Iku syair yang paling jos kok ngono kuwi. Sampeyan ora bakal kepikiran. Tasbih diuncak, maca watu, maca tasbih terus diuncalno. Ora bakal kepikiran ning Nabi Yunus sing juga sama-sama maca tasbih terus baru diuncalno. Ya. Tapi beliau kelingan kok ngono kuwi. Dadi ngaitno iki ning iki wah luar biasanya nih Imam Busiri niki masyaallah. Da'at li da'watihil asyaru sajidatan. Iki wis mulai pasal kelima yaiku napa mukjizate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ja'at li da'watihil asyaru sajidatan tamshi ilaihi ala saqin bila qadami. Ja'at ustaqali da'watihi maring undang-undange Kanjeng Nabi. Maring undangane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nimbali timbalane Kanjeng Nabi. Al asjaru apa pira-pira wit-witan sajidatan hale sujud apa wit-witan tamsi nggih tamsi hale mlaku atau melaku apa wit-witan ilahi maring Kanjeng Nabi ala sakin ing atase betis. Sakin ku betis nggih bila kodami kelawan tanpa delamaan. Bila kodami kelawan tanpa delamaan. Ka'annama satarat seakan-akan ya seakan-akan gawe garis apa pohon satron ing garisan ing suatu garis nggih. Lima krana perkara katabat kang nulis lima maring perkara nggih maring barang katabat kang nulis apa asjar
apa furu'uha apa cabang-cabange apa pira-pira pange asjar pang min badiil khatti saking indahe tulisan bila komi ana ing tengah dalan ana ing tengah dalan. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku diantara mukjizate nate wonten diantara mukjizate Kanjeng Nabi nate wonten pohon niki sing mlaku. Lumrahe pohon niki kan netep ning kono nggih. Sampeyan delok pohon, ya pohon niki kan ya memang makhluk hidup, urip nggih, makhluk hidup. Tapi apakah kaya pitik iso mlayu kaya ngono kuwi? Mboten. Ya pohon niku ya netep ning kono kuwi. Nggih. Janjane pohon netep ning satu tempat. Ya. Lah niki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku gadah mukjizat. Mukjizate napa? Yaiku saged ngundang pohon terus pohone iki iso mlaku ning Kanjeng Nabi dhewe. Nggih. Jadi ceritane niku rumiyin wonten wong niku. Ada orang Bedui ya pas niku Kanjeng Nabi tindakan teng pundi ngoten nggih teng deket lembah ngoten. Lah niku wonten Bedui ape lunga tangleti Kanjeng Nabi apa ring ndi awakmu. Iki jauh durung masuk Islam niki. Iki urung masuk Islam. Apa ning ndi awakmu ajeng balik ning kaumku pripun? Piye nak tak tawani nggih sing luwih mulya daripada iku mau, sing luwih tak kei sesuatu sing luwih bagus daripada sampean balik neng kaume sampean. Apa masuk Islam ya ngikuti ajaranku, aku iki nabi akhir zaman. Ya, akhirnya wong Bedui niku tangklet. Sampean ngaku nabi akhir zaman apa buktine? Nggih, apa buktine? Buktine pohon nika lho. Ya akhirnya Kanjeng Nabi ningalno. Nggih ningalno ning wong Bedui niku wau. Buktine pohon nika lho. Akhire Kanjeng Nabi nimbali pohon niku. He pohon. He pohon rene. Akhire pohon niku sing asale ning adoh, ning tepian lembah niku akhire pohon niki mara ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanpa nggawa sikil. Ora mlakune ora kaya wong, nah wong kan nggo sikil siji loro ngono. Dadi akhire napa? Akhire pohon niku diundang dening Kanjeng Nabi, pohon mrene. Akhire pohon niki mara ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih. Iki tanpa nggawa sikil. Ya dadi napa nyiger lemahe niku. Nyiger lemahe. Dadi nggawe kok garis. Ya. Mara ning Kanjeng Nabi terus ndingkluk ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah iku sajidatan, saya ndingkluk ning Kanjeng Nabi, hormat ning Kanjeng Nabi. Nah, terus badhe niku ya pohon iki iso berbicara, maca syahadat nggih. Nyekseni bilih la ilaha illallah asyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Nyekseni kaya ngono kuwi. Akhirnya terus Kanjeng Nabi ya wis balik rono. Akhirnya pohon iki balik malih ning tempate. Lah wong Bedui niku wau bareng ningali kaya ngono kuwi langsung kaget ta. Wah, temenan iki nabi temenan. Akhirnya seketika itu wong Bedui niku maca syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa annaka muhammadar rasulullah. Niku ceritane kaya ngoten. Dados Kanjeng Nabi niku nate ngundang-undang pohon, akhirnya pohon moro ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yo tur ngomong syahadat. Nggih, niku mukjizate Kanjeng Nabi. Lah iku tamshi ilaihi ala saqin bila qadami. Jadi pohon niku mara ning Kanjeng Nabi tanpa nggo delamaan. Ya nggone namung nggo betis tok. Seakan-akan ya batang pohonnya niki adalah betis. Ya. Jadi orang melaku ngoten gak, tapi seret langsung. Okay. Pepohonan datang memenuhi seruan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan tunduk. Mereka berjalan menuju beliau dengan batang tanpa telapak kaki. Nah, terus
Teng mriki iki kan ana kejadian, jadi pohon niku kan akhirnya nggih garis. Jadi pohon niku kan akhirnya gawe garis. Garis ning lemah niku lho. Karena mau kan nembus lemahnya niku nggih. Nah, lah niki Imam Busiri luar biasa betapa memang sisi penyaire beliau niku luar biasa. Garis koyo ngene iki dibayangno, dipadakno seakan-akan koyo pulpen. Sampeyan ngerti pulpen utawa napa iya pulpen utawa patelot koyo ngono iku lah. Patelot gawe garis. Ya, lah batange iki mau batange niku seakan-akan koyo batange patelot. Terus sing garis sing digawe iku seakan-akan iku sing digawe garisan iku, sing di napa jenenge sing ditulis sebagai garisan iku mau. Nah, iki balik nang iki. Ka'annama satarat satron lima katabat furu'uha min badi'il khatti fil laqami. Pepohonan itu seakan-akan sedang menulis. Jadi mau ana garisan iku koyo ana sing garis iku mau Imam Busiri mbayangno. Iki seakan-akan koyo nulis iki. Kayak pulpen sing nulis. Pohon itu seakan-akan sedang menulis di tengah jalan yang ia lalui dengan ranting-rantingnya tulisan yang sangat indah. Jadi tulisannya tulisan indah. Ya, niku masya Allah ya, cara berpikirnya Imam Busiri niku memang penyair nggih ngoten nggih, penyair nggih ngoten. Nah, niku diantara mukjizate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus wonten mukjizat sanes, mislul ghamamati annasara sairatan taqihi harrawatisin lil hajiri hamik. Mislul ghamamati ngumpamani mendung annasara endi-endi melampah Kanjeng Nabi sairatan hale melampah taqi ngreksa nglindungi apa mendung hi ing Kanjeng Nabi harrawatisin ing panase matahari lil hajiri ing wektu tengah dina, tengah hari, bukan panas-panas sepol. Hami kang panas watisin hami ya. Matahari sing panas banget, kang panas banget. Ya. Terus niki nggih nyebutke mukjizate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Terus Kanjeng Nabi niku gadah mukjizat Kanjeng Nabi teng pundi mawon siang hari niku ana mendung sing selalu ndampingi Kanjeng Nabi, sing selalu nutupi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga Kanjeng Nabi ki terjaga daripada sengatan sinar matahari. Nah, sampean bayangno panase ning Arab kaya apa? Coba bayangno panase ning kene. Panase ning kene iki tengah rino, ya jam 12. Ya pas wayah ketiga niku wis gak ana apa-apane ambekan panase ning kono. Panase ning kono iku wah masyaallah panase pol. Ya ning Arab niku panase pol. Sehingga nggih niku kula nate pas waya umrah pas waya ziarah ning makam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku kula ndereke Syekh Anas, Syekh Mar'i niku kula kalih rencang kula setunggal ingkang dados mutawif teng mriku. Badhe salat asar badhe ziarah ning makam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah ning jero masjid niku kepanggih kalihan salah setunggal alumni Imam Syafi'i. Kepanggih teng mriku. Kita masuk teng masjid niku kan sandale kita beto. Jadi ndokok sendal niku ning cedak-cedakan, mboten ndokok ning wadah mboten. Lah sedangkan rencang sing alumni Imam Syafi'i niki sendale niku diwadokno ning ngadoh. Nek ameh njipuk sik. Nah niki badhe salat niku kan ziarah ning makam Kanjeng Nabi ya. Badhe salat kita keluar ning arah makam Kanjeng Nabi. Nek wong iki njipuk sandale sik iki ketinggalan adoh. Soale sampeyan bayangno Masjid Nabawi niku gedene pol. Nggih, gedene pol atusan meter. Dadi njipuk kono iku ya wah iki wis ketinggalan adoh lah. Akhire nggih kula sajeng wis ora usah nggo sendal wae. Sampeyan ketinggalan adoh engko. Nggih, ora nggo sendal. Bayangane kene kan ya sing ning jaba niku panas niku ya panas gak sepira lah ya. Nah ternyata iku barasar iku padahal. Nggih. Ternyata bareng wis medal nggih kula terus rencang kula sing mutawif niku ndonga sendal.
Rencang kula niki sing alumni Imam Syafi'i sing sandale ketinggalan niku wau gak nggo sendal niku nek mlaku iku mencolot-mencolot ngene. Mencolot-mencolot. Tak delok sakake. Tak silai sandalku siji. Iki ayo sijinan ambek aku. Sijinan ambek aku. Dadi aku nggo siji wonge nggo siji. Sijinan. Ngono ya padha panas iku. Panase pol. Iku kok aja jangankan kok sak menit ya. Mungkin setengah menit nempelno ngoten wis melocot iku. Iku saking panase. Iki padahal ya keramik yang kena matahari niku wau, sing kena sinare matahari. Iku padahal iku bukan puncake musim panas. Kepiye kok puncake musim panas? Ning Arab niku sangat panase pol. Ya, kula nate teng Syria, teng Damaskus niku panase gak koyo panase ning Saudi. Koyo ning Mekah, Madinah ora koyo ngoten. Luwih adem. Ngoten mawon sadurunge puncake musim panas kula nate ndokokno termometer ning jaba ngoten niku. Nggih. Iki durung sampai isih awal-awal musim panas, durung sampai puncake iki. Iku tak delok termometere 42 Celcius. Iku yo panas niku. Terus koyo ngoten niku, iku saking panas. Lah, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki gadah mukjizat yaiku napa selalu didampingi kalih napa kalih mendung, yang mana mendungnya ya ora sampai udan nggih. Butuhe nutupi Kanjeng Nabi sangka panase terik matahari. Termasuk ning kisahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika Kanjeng Nabi niki rumiyin nate perjalanan ke Syam, ke Syria, ke Syam untuk dagang. Terus Kanjeng Nabi rumiyin ketika umur berapa ngoten nggih isih enom dereng nikah niku. Ya dereng nikah niku Kanjeng Nabi nate nggih gampangane ya kerja nderek Sayyidah Khadijah. Sayyidah Khadijah niku perempuan ya saudagar kaya, bisnisnya jos. Meskipun perempuan tapi bisnisnya jos. Nggih. Lah niku nate ya Sayyidah Khadijah pengen napa jualan teng Syria dipasrahno ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, saat niku durung dadi nabi, durung dadi garwane Sayyidah Khadijah. Bareng dipasrahaken iki tak pasrahke sampean ya. Terus badane iku Sayyidah Khadijah juga ngutus setunggal utusane jenenge Maisarah untuk ndampingi Kanjeng Nabi. Lah Maisarah niki ya anak ning Indonesia ketemu wong Indonesia Maisarah iki jeneng wong wedok, tapi ning Arab Maisarah jenenge wong lanang. Ya aja dikira oh berarti Kanjeng Nabi ki ambek Maisarah ambek wong wedok berduaan. Ora kaya ngono kuwi. Maisarah iku jenenge wong lanang. Artinya Kanjeng Nabi ketika berdagang ke Syria niku ya ke Syam niku sing dampingi adalah Maisarah iku wong lanang nggih. Lah Maisarah niki sakderenge berangkat Maisarah niki dipeseni ambek Sayyidah Khadijah. Awakmu selama perjalanan tolong awasi Muhammad iki ya. Kejadian apa wae sing terjadi tolong kabarno ning aku. Ternyata Sayyidah Khadijah niku ya wis rada ngerti bahwa iki kok ana ketoke calon nabi iki nggih. Ketoke calon nabi iki kok Muhammad iki ketoke sing bakal dadi calon nabi, bakal nabi akhir zaman. Jadi ya Sayyidah Khadijah nggih niku wis ngerti kabar-kabar bakal ada akhir nabi akhir zaman. Nah, didelok-delok kok ketoke Muhammad iki. Untuk memastikan iku mau ngutus Kanjeng Nabi untuk ke Syria untuk dagang terus nggih Maisarah niki dikon ndampingi. Juga kon ngawasi, kon jelasno apa wae kejadian sing ana ning selama perjalanan. Pokoknya besok nak balik jelasno. Sak jelas-jelase. Kejadian apa wae kudune jelasno ning aku. Akhirnya nggih siap. Dadi selama perjalanan niku saka Mekah menuju ning Syria nggih ning daerah mungkin Busra napa pundi mika nggih. Niku Kanjeng Nabi niku selalu rombongane Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi Maisarah niku diupi-upi ambekan mendung niku. Selama perjalanan mangkat mulai kaya ngono kuwi. Lah ning tengah perjalanan istirahat ning pinggir gereja. Nah niku ana pendeta
nyawang Kanjeng Nabi, nyawang Kanjeng Nabi. Terus badhe niku pas Kanjeng Nabi radi tebih ngoten ditimbali Maisarah iki timbali. Iku wong iki ciri-cirine koyo ngene ya. Nggih leres. Koyo ngene ya, nggih leres. Oh, iki bakalen dadi nabi akhir zaman. Ya, tulung sampean jogonen temenanan. Jogonen temenanan iki ya. Ojo sampe ana wong sing nglarani. Lah niku dipeseni koyo ngoten nambikan pendeta sing ana ning gereja sing ning iku. Ya karena ya sifat-sifat nabi akhir zaman ya sudah ada di kitab-kitab sebelumnya itu sudah ada. Pendeta-pendeta ya akeh ngerti sing ya akeh sing do ngerti bahwa ada nabi akhir zaman dengan sifat tertentu kaya ngoten niku. Dan itu sifat iku ana ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bareng iku nggih insyaallah kula jagi. Terus badhe niku dagang wis entek laris pokoke lah untung gede balik terus Maisarah niki cerita napa wae kejadian-kejadian yang ada selama perjalanan, termasuk selama perjalanan di Iupi ambekan mendung, terus bariku ketemu ambekan ya pendeta ditakoni ngene-ngene ya, terus diwasiati kon njogo temenan. Aku diceritakno ning Sayyidah Khadijah. Akhirnya Sayyidah Khadijah niku tambah yakin temenan iki nabi akhir zaman iki. Akhirnya Sayyidah Khadijah remen ning Kanjeng Nabi ning Muhammad nggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lajeng Sayyidah Khadijah nglamar Kanjeng Nabi. Jadi wong wedok sik nglamar lanang ya oleh-oleh wae ora apa-apa. Nggih. Jadi Sayyidah Khadijah nglamar rumiyin Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bareng Kanjeng Nabi dilamar kalih Sayyidah Khadijah, Kanjeng Nabi matur teng keluargane, teng paman Abu Thalib, teng keluargane, ya keluargane do ningali Sayyidah Khadijah niki termasuk perempuan ingkang ya nasabe gadah, bondone nggih gadah, ya ayune nggih gadah, ya kaluhurane nggih gadah, sempurna Sayyidah Khadijah niku. Akhirnya nggih wis trima. Akhirnya diterima. Terus nikah. Nggih. Badhe niku Sayyidah Khadijah kalih Kanjeng Nabi nikah. Nah, bareng nikah niki kan Sayyidah Khadijah ngenten-ngenteni iki jare nabi akhir zaman. Wis ana tanda-tandane kabeh ning kene. Iki kok gak diutus-utus iki kapan iki ya diutus-diutus. Sayyidah Khadijah iku selama nikah ambek Kanjeng Nabi ngenten-ngenteni kapan iki? Kapan iki? Terus akhirnya ketika umur Kanjeng Nabi mulai umur 40 tahun, Kanjeng Nabi entuk impen-impen sing bagus. Badhe niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih mulai seneng nyepi ning Gua Hira. Bareng nyepi ning Gua Hira, kok kadang balik njipuk daharane gawe dahar ning iku. Terus baru nyukupi kebutuhane keluargane. Terus balik neh nyepi ning Gua Hira. Sampai ning Gua Hira niku ketekanan malaikat Jibril disikep. Bayangno sampean dhewean ning Gua Hira ning dhuwur ning Gua Hira niku ya guane ora sek jero kaya gua-gua nang Indonesia ngoten mboten ya. Ya ning gunung wis ana bolongan sithik ngoten niku lah. Ning kono dhewean adoh saka wong, ning dhuwur gunung adoh saka wong, ujug-ujug ana sing nyikep. Iki nek kula sampean saya yakin semaput. Apa iki nyikep? Tapi Kanjeng Nabi kuat. Iqra ma ana biqari, aku ora iso maca. Maca terus dilepasno kon sikep meneh maca, aku ora iso maca. Ngoten berulang 3 kali. Akhirnya didikte dengan malaikat Jibril, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Iku dan beberapa ayat dari surat Al-Alaq niku. Nggih. Terus badhe niku Kanjeng Nabi wis ndredeg kabeh niku. Nggih ndredeg kabeh, baru langsung ceket-ceket, bareng dicolno ceket-ceket balik. Balik terus matur ning Sayyidah Khadijah, "Wedi ndrodog kabeh. Aku tolong zamiluni, kemuli aku. Terus cerita ning Sayyidah Khadijah. Sayyidah Khadijah ya mesem-mesem, "Oh iki apa?" Ngenteni suwi Sayyidah Khadijah ge. Sayyidah Khadijah ngenteni suwi. Dadi ora panik beliau. Sayyidah Khadijah mboten panik. Oh iki apa? Iki mulai entuk wahyu, wis mulai iki meh diangkat dadi nabi, wis mulai diangkat dadi nabi iki. Wis seneng Sayyidah Khadijah. Alhamdulillah bojoku nabi akhir zaman rek. Wah, banggane pol ya bojoku nabi akhir zaman. Badhe niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iki sing hebat saking Sayyidah Khadijah niku, Sayyidah Khadijah nggih dicurhati Kanjeng Nabi kados ngoten. Kanjeng Nabi wis wedi pol niku pun wedi. Bayangno urung tau kaya ngono iku nggih. Ujug-ujug ning dhuwur gunung disikep Kanjeng Nabi wedine pol. Terus badhe niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki diiem-iem kalih Sayyidah Khadijah.
tenang mboten napa-napa. Jenengan iki tiyang sae, jenengan mboten bakal disia-siakno Tuhane panjenengan. Tenang mboten napa-napa. Jadi istri yang bagus, istri yang hebat niku kapan ana suami lagi wedi, lagi kuwatir, iso napa? Iso ngiyem pun mboten napa-napa Pak, pun. Ora kok malah tambahke panik. Pripun Pak? Wah, tambahke panik ya apa iki? Ya. Biasanya wong wedok kan ngono nggih panikan wong wedok nggih. Ya. Nggih mutan ngatus ibu kula iku nek ana jar apa iku? Terus langsung panik ibu niku. Ibu panikan. Ya memang lumrahe wong wedok nggih ngoten panikan nggih karena hatine napa ndak sekuat laki-laki nang wong lanang ngoten niku biasa. Apa sing pecah ya wis anggere diresiki ngono. Ya. Tapi nek wong wedok berkembor dhisik. Ya. Jadi istri yang bagus niku napa istri sing saged nenangno suami dalam keadaan panik. Balik teng mriki. Terus iki intine mau cerita napa? Cerita bahwa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kemanapun beliau berada niku selalu dikawal kalihan napa? Dikawal kalihan mendung supaya njaga Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari panasnya terik matahari. Nggih. Pun sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.